kula Gusti. Kula lagi bingung Gusti. Mantan kula ngowahi undangan nang pernikahanne. Kula bingung kudu teko napa mboten. Le, pripun Gusti? Meskipun mantanmu pernah gawe sepisan lara atimu nanging pengiling-iling ngono. Dheke pernah gawe 1000 kaapian nang awakmu. Leres Gusti. Kula eling, dheke pernah nyurung motorku pas bensin entek. Dheke pernah ngewangi aku nduk jagung Gusti. Kula kelingan Gusti, kula kudu teko. Dheke pernah apik nang aku Gusti. Tapi aja nangis Le. Mboten Gusti, kula siap. Kula sampun kuat. Aku kudu teko Gusti. Aku kudu teko. Mosok ora nangis Le. Mboten. Aku sampun kuat. Aku ora nangis.